Pas sedina kok kaya lah turu ketisuk ora tangi-tangi lho. Apa ngono? Ora tangi-tangi. Aja lah, kae wong kok ketisuk. Pak, tangi. Ada saya lemes aku gitu. Lemes ketisuk turu ya kon ra daya piye? Tangi ngaret-ngaret kono lho. Piro lho temen iki? Jam 4. Tau sik suwi bukan itu, aku lemes gitu. Wae ngaret. Wong tuh ket isuk ket bar sahur sampe sprene turu ra tangi-tangi kok kon ra lemes piye? Poso sedina kok. Poso sedina kok kaya ora lara lho, ora lemes lho. wong ket bar sahur. Jangan liyo kan mumet ira karo wan iki ta. Wong ket bar sahur turu sampe sprene kok ra tangi-tangi. Sampe sahur arep buka neh, sampe arep sahur neh. Jeneng tangi ngaret. Ya kon biang-biang lho tenan weteng perlu ya. Ya jenenge poso ya ngono kuwi. Ditahan, tahan hawa nafsune. Sampai duit ra entuk lho. Ya ora lah. Berarti jenenge ora poso. Ora olah. Nek wong ya Gusti Allah loro, delok terus. Nek nang jam bukan pikiran ta. Ora olah. Ora gawe itu. Alah, garing arep piye terserah. Kita ngarep kono. Aku sing nyapa lho iki. Goreng gedang. Situ aku. Ora olah lah. Ayo pindah iki lho. Ora tak ngaret. Ora ya ora. Gawe rong jam neh ora betah men lho. Nonton sekarang. Ini harus karep. Kok kepenaan sapi nih wong aku sing duwe ramangan sapi kok arep mangan. Yo garansi yang ramangan tonton. Eneng. Aku yo ramangan wong yo ramangan padha-padha. Apa sos dino turu. Kan yo mate. Alah. Wong puasa tetep yo puasa ben puasa yo melok poso penak men. Menungsone kon poso sapine mangan tam-tam. Alah poso sisi yo poso kabeh. Kok enak men. Wong kerja kali kewan. Wong ramangan yo sapine ramangan. Kewane yo ramangan lah hati itu. Wong ramangan kok sapine mangan tam-tam besok sore awan. Alah. Kok rene ya karep ora karep ton sapine kono ya. Wis lah. Ora ngurus aku ton nek dina iki. Dina iki ra kok rawat aku ton. Ndasku mumet nek perih ton.